Bagus. Niki dilajengaken. No. Angger bareng ngombe sak gelas. Lanjut. Oh, ngaten. Tekan di. Oh iya. Perapatan Bang Ijo. Oh, kula wau mboten diliwati perapatan Bang Ijo. Oh, aja nganggep Mas Gembos. Kowe iki aja nganggep Gembos. Lek neng dunia ki Gembos nek dunia pewayangan sing kuni ya kowe. Provokator berarti nggih kok. Heh, tenan. Tukang gandeng-gandeng nih. Tukang gandeng-gandeng. Gandeng sinten? Pokok ndak gandeng sinden lho, Mas. Oh, baik, banci. Oh, ndak popo lek kuwi. Sing akeh ae malan. Ya. Apa? Bebas kok. Ngombe sik ya kena, glegok ya ora apa-apa. Haah. Pripun, Kong? Bibar niki jaran. Ya ketang mau lewong wis metu ditokke lewong kok karo Mbak Silvi ya malah apik kok. Oh, ngoten. Oh. Ya Mas, iki wah, tajam. Sak pupuh dadek no liwong Mbak Dike karo Mbak Silvi ben jemeneng. Ya, kayak apa ya? Sak cerit nggih, Kong. Heeh. Piye piye piye? Kirang sak cerit. Sik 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 ndok iki perlu digolek iki segi penggenahan lho. Umurmu pira, Nduk? 18 tahun. Loh, kok ngerti cerit pisan? Nganu, Kong. Kalih
Mbak Lilis pendi karo. Sik, Nduk, Kak. Kowe iki tak sawang saka wandamu kuwi bocah sing apik-apik lho. Kowe aja manut karo Lilis lho. Wah, iki bahaya iki. Kedhik ngoten lho. Heeh. Kirang sak bait. Ya tujuane iki aku kok tukang dudu tukang ngecrit. Yo bablaske ta ayo. Dadah kele wong mas, langsung Mbak Silvi jumenang. Giringan apik. Komburi apik. Ki ngajen. Wah. Sampeyan kok melu-melu ae wis sembus ki. Saman apa dijak? Anggere joget rada ndingkluk, bokonge diangkat ndegek. Wah, jan wis. Jingkang. Rada ndingkluk nyosor no, Kong. Ora. Tegas iki pandangane iki mengarep ning boyoke didingklokke terus diungalke. Wah, jan wis. Pripun? Maksude pripun? Maksude pripun? Jengkang. Nyenengke sing dongesane. Jentit. Jentit. Terus maju ngoten to? Heeh. Berno mlaku. Ngeten. Ya jentit. Heeh, jentit. Dadak maju. Maju. Bokonge diangkat titik. Nah. Jenengan. Heeh. Iya iki. Yo bablaske.
Bakar Gedung Indonesia. Senen luar biasa. Mengko adate iki yo mlekang-mlekang ngono. Iya. Kegowo karo kahanan. Bacetke ndak? Sapa yo yo. Diaturke lewung